paling penak manggon ana ing tengah ya paling penak cegesene tengah-tengah di tengah-tengah nek sugih ra sugih kenemenen nek paling isor marat ra paling marat dadi ning tengah-tengah kok nek sugih kenemenen saat tiba-tiba ning isor jatuh ning isor lara ning pikir lara ning ati mula wong urip mandilah kita menyukuri atas Allah yang kita berikan dawuh para alim ulama para kiai ngandake la in sakartum la adidanakum bala in kafartum min adab dilasa sing artine tidak boleh merokok lambemu no smoking kuwi no smoking asaku nek artine tidak boleh merokok mesti kira tau ngaji lawat dhewe dandan sapa wong sing gelem bersyukur bakal dinambah nikmate sing kubur bakal entuk asaping Gusti sing luwih pedih lho kados kagem garwanipun Bapak Amu Gati nggih sadian ya to sadian apa sadian mitra mi 77 mi basah tapi sanane saiki dadi saos barang sasa barang lho ya luar biasa semoga sukses selalu dari Ibu Amengku Gati lah ya to iki awakmu mumpung kepethuk lah ya to awakmu kan yo duwe usaha to alhamdulillah iki umpama ning pasar ya to ana bakul salak karo bakul sepet do tukaran perkara siji tawa salak sing siji sepet do tukaran sing iso mendamaikan bakul salak karo bakul sepet do tukaran ning pasar bakul apa kowe nek iso take dhuwit 100.000 bakule ora dodol sing iso mendamaikan bakul salak ambek bakul sepet napa Mbak mungkin paron gak apa-apa paron gak sinten mawon sing saged jawab jawabane bener kula paringi 100.000 kontan yo cekel sik Pak cekel iki asli jawab sik ada tulisannya beda asli ada tulisannya uang mainan endi ora ono ngawur ae iki yo lah ya bakul salak karo bakul sepet ki meneng tak iki biasa melok KCK ya ya iya mulane apal iya apa oh KCS KCK itu kantor lah iya bakul salak karo bakul sepet do tukaran ya mergo sing siji tawa salak sing siji sepet sing iso mendamaikan bakul apa bakul bakso ora iso kok gak iso ora dodol tukaran salak sepet bakul apa Bu bakul es mosok kene tukaran salak sepet piye lho bakul es ora iso lah bakul apa nyerah sik bakul gula kono tukaran salak sepet kowe salak gula ora iso gak iso ya tukaran Mas piye terus iki non bakul suket sing bener iki bakul jangan bong Mas kok iso siji tawa salak sepet sing siji jangan bong dadi ra sido lah nek sing dodol wedok mosok jangan bong lho kene ayam karo kira mentolo lha ya to iya kowe tak bedheki jawabane tak dudohno nek iso tak 100.000 jawabannya buat dudono jawabannya kodok kangger muni kodok tak 50.000 oh ngono wis kok iso muni kodok tok iki lho bengi iki aku ora bayaran ora apa-apa ya kadari tenan iki jenenge MC apa jenenge apa wani napa Pak wani modal lah iya dagelan nek dagelan wani modal ya jawabane kodok nek muni jawab kodok 100.000 oh ngono kowe numpak motor kaya mboten kula Bu jenengan lho ya kowe celuk lho kok iso aku lho numpak motor kaya kodok ngono kodok oh 100.000 lho kok iso motor kok kodok iki barang muni kodok 100.000 lah ke macul sedina ora tuklek gegerem lah iya iki terima kodok 50.000 lho yo Bu jenengan kaya kodok iki terus gitu lah iki terus 100.000 kabeh ra entek iki kowe iso ana neh ora iku lah kok receh tok iki lah iya kadene lagi iki lho ya dagelan kelar modal piye nek dibukakno neh tak bukakno Mas lho iya bapakmu ongkrong-ongkrong kaya aja Bu bapakku kok iso kaya kodok ora apa-apa bapakmu nang omah ra ning kene ate bapakku wis ninggal kok iso bapakku wis ninggal oh iya kodok 200 bojom nek mlumah kaya kodok 100 nih lho muni kodok 100.000 lah iya iki mok guyon bungo paling ning isor dijaluk neh ora no padake wong tipis kok piye kowe mangan kaya kodok lho piro iki wis 400 dhuwit karo kodok mbok blendi kodok lah iya kodok wis kodok ya berene kowe milih kodok lah wong palahe dijek dhuwit ambek kodok milih kodok iki lho jawabane kok kodok ya kono mangan kodok ah
Lah iya wis ngene. Kadang iki dagelan ngene kok njaluk bareng-bareng larang. Ngene lho Mas, wis iki tenan aku ora ngapusi kowe. Kowe nek iso sebutno ala dapur sing urupe ngguri nganggo mingkem tak kei 100. Wis genep 10 tak kei. Engko dadi nek genep 10 entuk 1 juta. Oh, kowe ngono. Sebutno ala dapur sing aksarane ngguri nganggo mingkem. Mingkem apa, Bu? Hah? Kalau didudono Apa ya? ngerti. Kodok neh. Iya. Iki lho Lho, yo kok iso? didudono Sopo? kae lho. Napa, Bu? Magicom. No 100. Iki ku paling teko kodok neh, orang arah orang. Nek ra iso yo Iya, balik. Ra kandhane iso kan. yo balik. Heeh. Apa neh lagi siji sebutno 10. Iya. Baskom. Iya, Baskom. Terus apa neh terus? Wis ketoke kesuwen angel kowe. Iya. Wis sebutno 4 ae rasa 10. Apa neh, Bu? Hah? Apa neh, Bu? Magicom kompor. Kompor. Lah iya. Ngotlok. Apa iki ya? Non ember. Ember jeber ya. Ember. Iya, iki kancaku bakal bakso sing macane kok Bali. Apa, Lek? Non? Lah iya. Plastik. Plastik ya, kok iso plastik ya, alat dapur kok plastik apa? Gak roh. Gak roh. Karo duwe gorene. Mbok baleni ndak lho jawe 10 akeh Tak men. dudohno. Apa e? Baskom. Heeh. Siji. Aku nek kok 10 20 ae iso kok. Apa neh? Magicom. Heeh, loro. Sendok. Lah iku mangap. Urung kok. Sendok aluminium. Oh, sendok aluminium. Erok-erok aluminium. Oh, ngono nganggo aluminium. Wajan kabeh. aluminium. Parutan klopo aluminium. Cowek aluminium. Gulek-gulek aluminium. Sesuk-sesuk nek gawe go wesi lho ben gak iso mingkem. Mari. 10 yang balik. Lah iya. Sesuk sak latihan dagel lagi ya. Heeh. Gak sido berarti duit Gak sido ya. Dadi aku dino iki ra sido torok. Lah iya. Ajebule kodhok mbek dhuwit milih kodhok. Lah ngono iku mang apa gara-gara ne? Lah iya. Dik mang aku muni jawabannya dhuwit tok ngono lho. Kowe rasa dagang kok ndagel aku ora payu. Orang ngono lagi bodoni lho. Ini salah satu dari MC juga, Pranoto Coro iya. Cucuk lampah iya lho iki kancane lho mbok mani apa lho. Alah saonone Mas. Rayaman omahe joglo gedene magrung-magrung ya. Lah kabeh diayahi kabeh. Bapak nemu ganti paling asma Pak sinten, Mas? Pak Sujono. Pak Sujono dalu punika mboten nimbali kula lan asa musik kabeh Nggih. rugi, Mas. Rugi. Maksudnya sing rugi aku kowe penyanyi orjen. Oh, ngono ta? Nek omah turu rantuk dhuwit ra iso bayar mekar sesuk. Bayar Kowe mekar. gak ro piye bayar? Ngerti lho. Hah? Aku mekar Senin Selasa ngasih Minggu. Alah aku ya Urung apal. harian barang. Piye yang bojoku ketua bank mekar ya. Dohne aku mangsamu kira ana semboyane apa piye? Semboyane apa? Ketua bank mekar bahwa nasabah tidak membayar saya siap menalangi jare. Mosok siap ngalangi. Kowe roh pra? Iya ya. Oh, apa ijab kabule mek bank mekar? Piye? Pancasila 1 ketuhanan yang kudu iso kowe. Ora iso Pancasila ra Pancasila cair. aku awake dhewe apal awake dhewe kok ya. Rizka 20. Ah, Rizka, Rene Rizka. Iki kok do nganggo ireng-ireng jajane mang janjian apa piye? Lah iya. Oh kita sehati ya, kita one heart. Aku padha yang nggo ireng ya, Mas. Lah iya ireng ya. Ireng apa Jenuane. Lah iki kathok. Katane. Delok, Eh, delok. delok piye? Lah iya kok delok iku nek gembira ngono Lho, ya. jare ireng. Iya. Engko Ireng. malah ana tinggi di pangan rayap. Apa? Apa? Nek ngerti ndak kirap-kirap. Gembira. Oh, dene biasa ngerti kok. Kira ora? Apa? Wong wedok kaya Rizka 20, Heeh. penyanyi kok ayu, dipocong kuncir pocong ngene. Lah sing arep dikeki kliwir loro, iki Heeh. mertandake wong wedok sing setya karo wong lanang. Alah bodoni. Bodoni. Wong wedok kok pocong. Lah ya kok wedok. Jek lampune pateni. Lah ya, iki di live streaming lho. Piye? Kok wong wedok Iya, iya. penyanyi dipocong samping, Heeh. ngene dikeki nglewer poni rek-rek. Iya, Iki terus? mertandakno ora bakal manine tembunge wong lanang. Mosok iya. Ya Mas, ya Allah kok ora percaya ndasku gede ngene iki Mas. Ah ya Allah. Jangkrik. Ngono kok sing banter. Aku malah wedi aku. Ngene lho Mas, engko kok ana penyanyi dipocong, Dipocong. ini dipone kok dhuwur dawul-dawul. Iya. Iki penyanyi bar konangan. Konangan ning ndi lho sik? Konangan tanggapan. Dek. Perkara tanggapan Tak gara-gara. kira Pak, kok pas sepeda motor gugup keterak angin. ngono. Oh iya. Heeh.
Iki piye iki awak Udang dhewe gak dadi sih? piye? Saya taruh ngudang aku sih kok biasanya ngudang ngono. aku mas. Oh, ngudang sih. Cebok Mas. Ayo. Udan di web aku. Aku gak iso ngudang. Kowe pancen ayu. Kaya ratu kencana wungu. Terus? Eman tenan yen ayumu mung gawe obralan. Obral janji jarene kepengin mukti nanging sugih bondo kowe lali apa-apa. Ya toh? Kak, terus apa? Lah iya kok iso lak sugih. Rongmu ngir, irungmu sing bangir. Terus? Bemu pis, lambungmu sing tipis. Terus? Botmu ting. Apa? Ora saru, Dek. Apa? Rambutmu sing keriting. Keriting Ora masuk akal, gak masuk akal mau piye Mas jare? Lah iya. But muting ngono jare yo. Rambutmu biyen keriting terus mbok ribonding ngono lho. Lah iya. Ora masuk akal ya. iya. Dia mau orang ngono. Aku mbek abadi mbok pilih ndi? Dua-duanya kalau Loh. aku. Dene milih bojone to kok iso kuat pilih awake dhewe. Ada-ada coba Ada-ada ngono ya. Nah iya dua-duanya. Ini kok serakam lho, Kris. Yo serakah dadi wong kudu serakah sithik, Ya, Mas. mosok ngatasi. Oh ngatasi. Oh ngatasi ya. Lah piye? Gak sido. Aku iki ngerti anggere wong wedok kok pikon milih wong lanang loro to dua-duanya biasanya duwe nyat elek, Mas. Nek Apa? elok apane? Kok terus sertifikat kon atas nama. Oh kono to. Kunci mobil kon uwehno. Oh, ngono. Terus lemah kon sertifikatmu jenenge. Bar kowe iki diapo tas. Oh kono to. Sianida, nek aku tak sianida. Iya. Kowe karo to, Mas? Kowe gak apal. Tahu ye? Oh, iya aku dek iki roh Mas dek iki. Jebule dek mbok karo sing sapa nang. Aku ora streaming lho Dek bojoku mantul ora. Malah dhewe surang Lah iya. Dek iki bar main karo aku ngene Iya, ngene. terus? Ape mantuk ning ndi? Ning sijine apa sing ning kono? Oh, ning kono. Ape mantuk sing ning kono jare ngono. Jare ngono. Lah iya. Aja percaya ya. Percaya. Aku wong lempeng galeng. Alah, lempeg galeng apane? Ya setia iku ya setiap tikungan ada. Lho, piye cah iki? Tak omongi, MC sing paling apik iki mau abadi tok. Yo. Ora tau piye. Saking apike iku kanu ya Mas ya. Piye? Apik ndek bojo cilik. Ayo nyanyi. Ayo nyanyi apa? Manut Heeh. Mungkin dikasih dong permintaan dari Ya mungkin dari ibunya atau bapaknya monggo ngersakaken lagu napa Bu, Pak? Walah iki kok tak takoki kok do meneng ya Mas ya, kok do ayam manteng. Heeh. Pripun iki ibuke sing di depan? Pripun? Bolo-bolo bakul bakso. Buke ndek wau niki, Dek. Iku iso nyauri saiki ditakoki lagu kok mboten Lagi saged lagune nyauri. napa, Bu? Lagune napa? Non Selendang biru. selendang biru terus lamunan. Lamunan. Heeh. Ini dikasih apa dulu? Manut? Manut. Apa sih? duwe karo kodhok mbok blendi. Duwe. Lah, ya, kok kodok neh? Ora, Wis nak sida duwe. bayaran neh iki. Lah jawabane mau kodok tok kok iso. Ndek modo arep mungkin nyelok aku tak iwangi, Lah Mas. iya. Apa bojomu mau pertanyaannya piye mau? Bojomu kaya nek Duwe, numpak nek duwe ngono. ngono ya. Terus neh, Piye? bar muni bojomu kok duwe, nek nek numpak motor kaya duwe. Duwe, ngono. iya. Dadi kan intine mata duitan. Lah nek ngono lho. terus jawabane loro. Lah, Ora duwe, ora kodok terus piye? ya mbah. Iki apa nduk jalane iki? Selendang biru Selendang biru. lamunan. Oke, dikasih apa dulu? Biru kuwi ya. Iya. Wes marah punya Mas. Salah. Ini dikasih apa Monggo dulu? dia beri selendang biru ya Selendang Mas. biru. Permintaan dari ibu yang di depan panggung. Dan mungkin dari tamu undangan dan juga pramusaji yang mau ikutan gabungan monggo. Langsung Monggo. saja tak kata lagu nggih. Heeh. Iki sing enom iki kok durung merapat. Kok iya kok orang ana pergerakan belas. Ndak do bobok ngono Mas. Kadang iki kok. Ayo Mas Kancil, bagian joget sampai bawah. Sampai bawah ya. Kowe yang sing nonton kowe. Berasa
Indonesia. Kandhane kok. Ah iya. Ayo. Ini penyanyi yang paling laris iki ya. Oh, jare sapa? Wes ora tau laren belas. Iki penyanyi iki cara sepeda motor kae Apa? mereke kaya NMAX wujude NMAX kae mesin Yamaha Mas. Oh iya, lho, Yamaha. Yamaha kae tegese Yamaha ya yang mau harus antri. Oh, ngono. Yang mau harus antri. harus antri sih ya. Enggak sampai jojol. Oke, ini salah satu kita mempromosikan dari bendera kita ya, bendera barang Asia Music Asia tentunya yang Music. datang dari kawasan. Mungkin dari tamu undangan yang ingin menghadirkan dari Asia Music bisa langsung menghubungi dari Mbak Sukrul Iya, yang datang dari kawasan Dukuh Mogo, Desa Purwosari, Kecamatan Blora, Kabupaten Amin, Blora. amin. Oke. Bisa langsung ada nomor HP-nya. Luar Iya, biasa. boleh dicatat ya. Boleh. Boleh di WA, asal ngejob. Boleh. Jangan yang aneh-aneh ya. Nanti dikeprok bojonya. Kok gitu? Kejo kok iso dia keprok bojone aneh-aneh iki. Maksudnya aja aneh-aneh ngono lho. Boleh Tapi dikeprok tenan masa bojonya. saji. Lah iya toh. Tapi tenan ya Mas yo, kadang nomor WA tinggo marik-marik. Oh, ngono kuwi kadang-kadang lho. mungkin di apa ya namanya? Ya, buat iseng kan ada toh Mas. Di hacker barang iki apa jenenge sih? Di hack. Di hack ya? Iya. Oh. Piye iki? Kok malah koyo Lah iya awake dhewe ya Mas bingung lah. aku juga pusing banget ini MC kita sekarang ada 2. Iki pertanda iki pas banget. Saya loh. Rizka 20. Kan masih satu ya. Sama lagi kecil ya. Oh, ada 2. Oh baru satu. Rizka 20. Tadi kita berikan. Tadi juga ada permintaan Apa? dari apa sih? Bubuk. Oh, lintangan loro ya mungkin. Ini saking kanca-kanca mau wonten suwunan Mas. Apa? Bahtera Cinta Bahtera dari Cinta. Kota Tanjung Darat ya. Dari ibu-ibu DPR atau di mana Mas tadi? Yang Oh iya. Bahtera Cinta? Heeh. Oh iya bagian dapur. Bagian dapur. Dan ini luar biasa banget kesempatan malam hari ini dari Soipul Ngajalah hobi nyanyi. Iya. Ning pasar iki gawane jadi iki apa jenenge? Walah salon. Salah apa ini? Salah duduk ini. Iya. Nyanyi terus. Mungkin dari nanti ya, nanti dari Bapak Jono dan juga Iya. Soipul aja bisa boleh dong ikutan gabungan di sini. Boleh banget nyanyi bareng. Dan juga atas spesial buat tamu-tamu semuanya baru ada juga diucapkan selamat datang di Rawo. Boleh. Dan juga sampai nikmati hidangan yang sudah disajikan. Tinggal pilih selera menu dari panjenengan semuanya. Pokoknya lengkap ya Mas ya. Ada Bahtera Cinta Oh, Bahtera Cinta. atau lintas moro Mas. Monggo, siap-siap mana dulu. Mana Mas Abadi monggo ya. Ah, kok Mas Abadi bintang tamu re ngono. Piye beneran anak dhewe re. Bahtera Cinta ya. Beneran anak dhewe ya Mas ya. Iya. Apa? Hei. Terima kasih ada Bahtera Cinta bareng Asia Music Entertainment. Berikan terima kasih buat semuanya. Dan juga ditunggu gabungannya dari teman-teman dari Bolo-Bolo, dari Bolo Pasar. Yang sudah hadir, sudah Rawo, boleh ikutan gabungan ke sini. Joget tau kan? Bintang tamu ora joget iki kepiye yo?
akan berubah aduan cita-cita. Salah aja mimik wae. Salah aja mimik wae. Salah aja mimik wae mas. Ayo
luar biasa Mas Abadi Ya. dan Rizka Tuwenti ya. Oke. Oh, berarti Gusti Allah ki gawe makhluk iki digawe saayu-ayune ya Mas. Ini ya. Mula ki aja nganti kurang bersyukur.